wasallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Sugeng dalu Mbak Eni Wulandari. Sugeng dalu Mbak Limbuk Yung Cange. Sowan wonten Pondokan Tayu, Pati Bumi Minatani. Niki nembe perdana niki nggih. Nggih. Adicara bersih desa. Bersih desa. Resik-resik desane ora ngresiki laire tok ning batine diresiki. Batine ugi diresiki. Ngraketke paseduluran. Nggih. Ndongake napa warga mriki? Nggih, mugi-mugi warga Pondohan. Nggih. Murah sandang pangan seger kuwarasan. Amin. Kuwi radio Wonocolo, radio pertanian. Nek wong lawas ngerti radio pertanian Wonocolo. Cah saiki ora roh. Mboten dunung. Sakniki mboten enten radio kok. Ya kowe wae sing ora duwe kok. Radio isih eneng. Mboten enten tapi mboten pun mboten ora populer. Disebut Eni Wulandari rumangsaku ayu. Lah piye? Kaya gilingan tebu. Yalah, gayamu lho. Bintang tamu iki sak layake iki bagus apa piye ngono. Lah ora malah kok garangan. Aku kaget bintang tamune. Lho kok garangan metu ah ngono. Lho terae iki wayang pisanan digoleki sing ndase kaya cok bakal ngene iki ya. Padha ae iki ya sinden sing ditokno pisan kok giling tebu ini iki. Piye tebumu tak giling piye? Aja ora sah. Wong nggonmu ora ngarang klembutno kekamban kok. Oh tebu bolengen kabeh pangan uler kok iso dadak umuk. Ya mergo mbok giling mau. Mbak Eni. Nggih dalem. Menika request kathah sanget menika. Kathah sanget. Matur sembah nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club, kanca-kanca Pandhawa Manunggal saking Trangkilan Wedari Jaksa, Mas Budi SP sak rombongan nggih hadir. Menika request-e podang kuning sesi Demak. Nggih. Wonten saking Pak Haji Sanusi saking Jambi menika. Sumatera menika Pak Haji Sanusi. Nggih. Menika nggih nyuwun podang kuning ninggal katresnan. Wah nggih. Terbanyak podang kuning jo. Etok-etoke sampean gandrung karo majolang. Wah, iki apa ketoprak ngono wis. Wah. Gayane. Aku wis pokoke rol lanang Pak iki. Rol lanang. Lakone napa Pak iki sing cocok? Ya Purnomo gantung sing role digantung kuwi lho. Aja sing wedok diperkosa kok judule apa ya? Alah. Golek ae. Loh, usaha kok Pak iki. Yo. Awakmu rol wedok, aku rol lanang. Rol lanang. Rol cet. Nah, ayo. Dicekel Mbak ini tangannya dicekel digandeng karo Nadian. Nah. Yuh. Ngopo? Semat urip ya iki mengkenek iki. Alah wong aku Rol iku yo ora ono sing bagus liyane ngono. anu dagelan ganteng wis mati kabeh. Iya. Sinden yo. Aku ngingeti rene kaya oli tok rasane. Kok iso oli tok lho. Ngan tebu. Nadyan wujud temong peksi. Iki peranku aku mbemah kok terus mbok godaki kok terus sambung tenan ya. Alah. Kok njaluk penak ae. Rupamu. Wis aku tak imbuh 50. Iki peranku mbemah. Oh iya mbemah, heeh.
Batang Mas sajak kok mboten rena ing penggale wonten menapa Batang Mas? Kakang Mas. Aja Batang Mas. Kakang Mas. Mula tamulo lek bagus iki Kakang Mas. Heeh. Kaya Langsung muni asu ngono ae lho. kaya nesu. Lah iya Batang asu. Kok Kakang Mas. Iya. Lakone Joko Kendil. Lah iya berarti kan Joko Kendil kan merot kabeh kae to? Iya iki Lah pas iya, elek. pas elek. Iya. Dadi Ning ora iso malih dadi apik ya, Jo. ya Joko Kendil abadi ngene iki. Batang Mas. Digandeng. Halo semanis Serasi. nangsem make. Gandeng napa Mbak Eni? Niki lho gandeng kirek ame tak buak Mas. Jen wis ambune ra enak. Aku ape kaya asu, ape kaya sembarang sing Lah, paling apa? berat iki nek awakmu muni aku kaya asu. Lah kenapa lho? Ngerti asu apa ora? Ngerti. Carane mateni. Piye? Piye? Lebokke sak gedhik ndase lho. Kok sampean hafal lho? Bakul cekne. Cakule to. Iya. Bakul. Takul. Bakul wong ndek-ndek bar jemuan ning omahku mangan Iya, ku iya. karo-karon enak jol iki rica-rica apa. Jos nggih Pak iki tek sak mangkok lho. Rica-rica mentok. Asu. Aduh ae. Jenengan nggih seco to? Lah ngomongi bebek. Ana bebek kok cekere ngene lho. Ndak ra ngetarani. Masa bebek oyo merongos. Lah iya. Rasane wis ketok moto nek cekere ngene kok takon bebek. Akhir ate gagas wong digarang asem atik piringe nganggo pring ngono lho Mbak dimodifikasi julang. Nggih. Semenane hati-hati. Iki ketek ora pati cocok karo Mbak Eni, tak goleki sing luwih enum, Jo. Sing pundi Pak? Iki ya mayang iki ya. Kene Duk, ini Duk. Ya. Anak wedok mayang ya ngatenya. Iki anakku ya ngatenya. Wis tak cepaki. Kowe milih apa padha legane milih mayang apa Mbak Eni. Milih. Wah, lah mate sesuk ya milih iki ya Pak Git. Ayu ndi antara Mbak Eni karo mayang? Lah ya jelas ayu iki ora. Ayo terus sia-sia lho, bareng ana sing enom terus sing tuwek dilalekno. Nah, lho. Ngelingi lho Mas. Ngelingi apa? Biyen lho sampean janji karo aku. Janji piye? Sehidup semati Dek karo sampean ra bakal aku noleh nganan ngiring. Ora bakal. Sehidup semati. Ku mbiyen sayu mati dhewe ngono. Kok iya ngono lho. Kejeme. Kejem banget lho. Ya, Ayang. Asik. alah. Ngene iki lho, ngene iki. Anu kowe ning kono lho ning gone sekolah TK ngono. Aja. Ayo banget lho. Ayang jangan lepasin tangan aku. Aku pun juga nggak bisa lepas dari kamu. Cinta. Telek. Itu siapa sih? Ngono lho. Itu siapa sih orang tua genit banget ini? Jo. Ayo balik. Kayak kono. Ayang ini Oh iya sayang kamu jangan. Minggat. Iki tak sayang. Iki iki wong tukang ojek. Ayang ini. Kamu milih siapa sih? Milih ndi ayo? Tak kandhani sih. Hup. Keki ngalah wis blenger romano uyu. Denger piye lho? Sampeyan ki opo yo tega? Ngerti ora iki sapa? Iki sapa? Samugi ya Allah. Ya sakit hatiku lho Mas. Ati iki kene iku senengane Pak Wanto. Nah iki. Ati kene. Bareng mboke wis blenger kok ya arep doyan anake lho.
Iki sapa? Iki anakmu dhewe. Ayo enak-enake no. Iku anakmu dhewe. Sing biyen mbok tinggal kae lho. Halah kaya ora saiki ayu ngene kok. Masa kowe ra mbelenger ngono lho ya. Blenger yo. Wong lanang pancen ngono ya, Bu ya. Rai kaya ngene iki lho. Enek wong ayu raja ngono, ibuku digoyang ngono. Ngono kuwi apa gak ero nek iku anakku dhewe. Ngono kuwi pala ya kelingan to. Kok iso bangeten lho. Kowe ngantek. Ngono kuwi apa ya doyan to, Nduk, ngono kuwi. Sik. Aku ki mau ngetes jajali wong lanang kuwi setia apa ora, rai kaya tungkak ngene kok ya mentolo. Tenang. Rungokno kuwi. Tenang, iki wis tuwek seneng manuk ra karo-karuan ngono. Ngopeni manuk apa? Manuk derkuku, brenggolo sembarang diopeni. Ngene lho, Nduk. Kowe iki rono bagian berdoa kono lho. Kok bagian berdoa piye lho, Cik iki rumah tangga. Suwe ra ketemu anakmu cilik biyen mbok tinggal yo iki gedene ngene iki. Eleng po, Nak. Iki anakku. Loh, Nduk, kowe wis gedhe, Nduk. Piye? Ameh piye? Tuk. Oh, nek kowe muni, oh iki anakku ya gone tuk ngono. Wah, ngene kok ape melok ngetoprak leh, Bro. Ayo coba baleni. Nek jolang muni anakku, Ndi ya gone raine? rai dhuwur. Rai kok ning isor. Loh, iki anakku mbiyen. Kowe wis gedhe kowe, Nduk. Seneng. Seneng pura? Mas nganggo gamelan. Dadi dirungokno kadoane kaya ketoprak tenan ngono lho. Oh. Saingane guri kono iki ketoprak. Iki mbok ya aja cedak-cedak kok Yo ya. kene lho, jenenge mbok iki karo anake yo kudune nyesat. Astagfirullahaladzim, iki bapakku, Bu. Yo kuwi, Pakmu. Ndek ben mendem apa piye jane kaya ngene kok kolu. Kaya ngene kok ibu doyan. Kok doyan. Kene lho, Nduk. Ya Ndek-ben Allah, ke ya to. Allah. Ndek-ben iya bener aku. Untunge aku teru ibuku ya. Umpama kaya iki ora ya. Mbokmu biyen pas semaput to, Nduk, gak krasa. Oh ya tindemi. Dene semaput tak ndemi ya ono awakmu wi. Lah ya Allah. Mendemi Pak Asu mau lho. Oke dan. Rasano. Mas Jolang dadi Mbak Mayang iki putrane Mbak Eni. Oh, putrane. Anak bareng. Dilekno mripate. Ya. Aku kaya ora percaya anake ayu mboke Dik. Aduh. Lho gene aku ndek enom-enom aku yo ngono ku Mas Sam. Terus ndak moro-moro terus mlegendong semene gedene. Walah umume delok mubeng mubeng. Lho. Enak to? Aku piye? Alah. Sik. Piye? Piye lho? Sik to. Behanan kok ngarep guri? Ngarep tok, Mas. Lah iki apa wi? Iki punuk. Sinden apa unta kono. Iya. Nom-nom aku ngene iki ya ora mungkin. Genti Mbak Mayang sing nembang banget. Tekan ndi? Awakmu nembang. Wasa wenggan dhewe kok iso ngiler iki lho tumuk ngono kuwi. Wong tuwek kok kaya mangkono. Alah wong anak rak nek ning kene. Bu iki kok bapak kok gak sopan yo. Kandhani Kok ora sopan piye, Nduk? Bentuke mulute kaya kemajon terus ngono lho. lho trek ngono kuwi kok lho. Ijo, sing sopan jarene mulute sopan. aja kemajon. Aja maju-maju sing sopan lho. Rada diundurke. Nah, diatret ke sithik. Iya lah, ngono ganteng. Ah, kebeler mesti ya ora. Kebeler wong untuku landhep kok. Kok ngrasakno saikine dingenek-ngenekno mbiyen ki ya aku ya ganteng kok mbiyen kok. Lah wong saiki lho mong masalah ganteng karo elek iki ora ana bedane nek wis dadi bojone sing dienggo iki gak raine. Lah apane? Iki apa? Ati. Oh, ati. Terus kan Nduk Mayang. Apik kowe, Nduk. Jeke madhep rene kok iso medhuk terus. Pak iki kero kok, Nduk. Oh. Iki apa?
anakmu nembang supaya bener tak make. Iya ning ora cerongoan kaya ngono kuwi sing mbok sawang apa? Kene iki kera kok. Iki apa? Iya iso. Ayo nduk. Iku buke ya mentolo ya karo anake cemburu iki. Lah iya mentolo men kok ora blenger iki lho. Enek ngono kuwi. Aku iki ora cemburu nduk iki bangeten ngono lho. Ah lho. Mentolo tak buak ning Ya. saut. Kowe sing dibuak kuwi. Kowe aku toh. Anak terkutuk. Nano. Golek iya kok sing diwari bapak yo goleki. Goleki si podang pita Saiki wis semono gedene Jo puterane Mbak Eni. Nggih. Biyen cilikane anggere sedekah bumi ning pangkat ya gambar tak ajari gambar apa sawah, gubuk kae sendok gambarane. Nggih. Sakniki Alah semono gedene. oh saiki gambar mboke kok, Pak. Yo gambar raimu barang. Ya maksude mboke kon blonjo. Seneng. Yo awakmu genti. Sik yo nduk nek mbokmu wis turu. Terus nek wis turu arep ngopo? Ya kok tetembangan wong loro. Pakne angkrek ancane iki. syukur. Oke, santai. Jadwale aja warna, Cik, Pak. Apa? Bingung sampean. Ya ora bingung. Nyawang kene seger kene aduh Kene aduh. kuwi malah seger kok. Gerdu. Seger rubuke raimu. Ayo Mbak Eni ya. Aduh biyen ngene kok saya dadi ngene. Wis to. Penting penak-penak. Ya guru-guru kelakuan Anda. Kuat ora ya kira-kira? Kuat. Aku wacana Yasin Sesuk ya, diet, Beb. Nduk. Kok macake Yasin ora apa? Ben kuat. Iya. Iba bunga ing atiku. Suwe gak mbok pangku kok ya penak jebule lho. Ya, Iki lho sing tak kangen. Anu sik Aku kangen kok. ngadeg sik. Lah napa? Dengkulku mblusuk. Kok iso Lah kok jeru men Jo bolongane Jo. Kok iso mblusuk? Kok ombu men. Mblusuk kebaya lho, Pak Ige. Besok Mak kebal. blek ngono rasane. Alah. Nano. Kempit mbokmu Ramindoni lho, Nduk. Nyanding bisa dadi tombo Oh, siap. Udang kuning kunjuk Mas Budi SP. Ora lali kanca-kanca cakrane ngrat Pak Budi Guntoro saka Ngayogja nyimak. Pak Jenderal Bambang Sutrisno Jakarta yo salam nggo kanca-kanca cakrane ngrat. Ora lali juragane Koperasi Pangestu Pak Haji Purwoko disimak saka Mekah iki Jo. Ngono. Saka Anu Nduk kowe tengah Nduk, mbokmu ceblok lah nek mbokmu kene. Lah kowe. kok iya terus ngono lho ceblok lah sing mbokmu. Ya Ngono kuwi apa ya tega. sing nom iki ditata, Ngono iki lho banget dipernake. ngono kuwi Mas aku nek ngono tak bunuh diri ya. bunuh diri kok anjleke kok cendik men. Ya suwangi mbok aja purian. Lah timbangane lho aku mbok sia-sia kok Balik kok nek, diceblok ora lah, ceblok ora lah. Aku ya iya nek no. Alah, sayang ora enak ku camine bawa sayang. Alah. Tega-tegane lho yo mondongi anake. Wong tuwa mbok pikirane sing Nek tapi jembar. ngono kuwi kok. Wong kok senengane purian. Wong enek anake kok ya peluk-pelukan aku nek lu gak peluk. Sayang, jangan ditiru. Mbokmu ki ngono, yuk naik lagi yuk. Alah. Asem manik julang. Aduh, mau sak dagelane. Terusno. Ayo rono lho sing jero. Lah aku bakal rene piye? Kok ya Anjlok sing rada dhuwur. kono rasano yo. Ayo.
tuwek purian. Ayo. Alah alah alah. Gak iso munggah. Alah alah. Gak iso munggah. Alah alah. Kemayu ning omah ra nyinden ya icir kowe. Ayo, enggak. Gayane munggah ngene. Alah alah. Alah alah. Alah alah. Aku kira-kira sampe nek tuwa apa ya kaya ngono ya. Ya kurang luwih ya kaya ngono kuwi. Peok-peok, Nduk. Kurang luwih kaya ngono kuwi. Podang kuning ya, Jak? Nggih. Digarap tayo mbok ditata karben guyub. Manut wae iki. Buka saking Bonang. Menika podang kuning menika mijil saking kutha Ngawi karya Pak Darno. Ya, buka Bonang, Mas. Sesi Deman umpak
Matur nuwun Mbak Eni, Mbak Maya. Duh. Wis mbok karo anake. Saiki mboke jak nek pas ruwatan wae lho, Pak. Iya. Kaya nyepelekke. Mboke anake. Seni itu bisa bergabung dengan